kanggo swara ora kanggo ati. Lah iya ane. Ono kuwi aku pada sebaik hati lho. Nawak-nawakne awakku kok ya ora gelem ya sekarepmu terus Sing studi karo kowe sapa? Semua gelem Aku kowe dadi godhong mau nyuwek, dadi banyu mau nyawuk aku karo kowe. aku marai kelingan Apa? neng dinden kan. Piye? Tak belakakne kok. Ya, sama iki. Mbak Rini belum berdiri. Oh iya Mbak Rini. Mumpung masih ada waktu. Ya mumpung masih ada waktu. Oke, Mumpung ado-ado sangka kene mosok yo ming kijing miring. Iya no, lha iki kelangenane Pak Men biar kelangen. Ayo yo. Apa to aku? Lagunya apa Mbak Rini? Nah, Ya sing nuansa anu ngono kuwi senengane Pak Men. Piek. Pak Men, piek. oh. Gak usah ngadeg jare. Gak sengaja. Anu terus beritahu. Iya. Gak wani. Pak Men, pret. Lagunya apa Mbak Rini sing spesial kagem marga masyarakat anu sing ala seragenan, sing aca dangdut. Nggih, sragenan mawon. Napa niku? Nggih. Bapak nyuwun apa, Pak? Lah niku ditangu. Sragenan, Pak. Jambu alas. Apa anu, apa kuwi jenenge? Pripun? Jumplangan. Oh, jumplangan. Intik-intik ngalor, Kangen ati, nggih, kangen ati. Oh, kangen ati. Oke, digarap Jaipor. Ya, digarap Jaipor. Oh, sesuk isuk cek manten. Ya, suarane diwet-wet. Oh. Nggih, Pak. Kok bengi cek wayang. Sesuke isuk mantene. Nggih, Pak. Bengi cek wayang awan campur sari. Aja boros-boros sing swara. Iya, Pak melok aku, Pak Lho, kok kaya debit-debitan kayak. Aku melok, Pak Bar kuwi didudul kamburi. Oh iya. Aku seneng aku pas didudul kuwi. Tak mbuayangi aku. Iya. Engko ya. Tak leletire masuk. Yo, kangen ati oke, yo. Sing lanang sapa? Kowe no. Yo, Mbak Inces. Aku nek. Iya no, kowe iki sebab. Pas Morsanto rawuh to? Pak Bambang Tambak Romo rawuh to? Mboten. Ini Pak Alex sing rawuh. Yo, Ning sawahan. Delok sapa? Ayu bangun jatuh hati susah mong kangen seliraine yuk Rino wanita hati-hati susah nunggu kowe bali rasa kangen rapi semari amung sira kan bisa nambani ora kira tibake lagu apa-apa kok apal to, Jos. Lho, tibake kowe iki bothok bolu isi telek. Aku lagi ngerti iki nek awakmu apa-apa kok iso iki lho.